Tak. Paling gelem-gelem rene, Mas. Ya ku mau, sing ku mau. Sing oh, enggak kepala. Ora headset sih. Mas aku wis pas tuh. Udah kayak. Aduh. Enggak kena. Habis. Kak, Rotasi yo, serak kedisian wong yo. ora N. Kenok tapi ora N. Iya. Benar iki, Mak. Uang li. Kampret. Anjir. Uang. Wong. Kenok ya? Kenok li. Untung Aziz ngerti. Lah iya. Lah ora kebokong awake dhewe sumpah. Marked a location. Mobil. RB buri durku dhewe. Duri dhewe. Pokoknya mandek ning ngarep ya. Help! Foto. Mobil. Roto. Berat ya. Sih. Easy temen dah. Loro. Podo nyebiar. Kita zona ya. Perang wong Mas. Perang. Jarno sih. Mati sito. Watch out! Gelo wong ngene. Kenok cah. Kalau di sniperan cah, gen enak ulo kabeh ya. Ning tandaku kene diri pep. Ora Sniper ini. Ora ketok lho. Munggah nyang omah jamur sing nganggo sniper, enak kuwi. Sampean. Odon ndek Mas, rumah jamur malah. Tenan. Ndek. Watch out! Iki tembak niki, yang kene iki. Watch out! Nice. Dah. Cah kuwi cah, kenok Watch cah. out! Iki nganggo gili. Anjing. Awas. Roto. Kur kali wong. Ribewan sih. Watch out! Masmu ribewan sing nganggo gili ya urung mati ya. Oh, mati sing nganggo gili mati. Tarik wong sitok. Heeh. Thank you. Help! Waduh, kalah aku cuk, DPD. Kalau. Tembakan Mas. Wes headshot. Sudah headshot. Ah, mundur deh.